عيانا نهضة العلماء لإعلاء كلمة الله. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita masih bisa meneruskan ya, kita ngaji kitab baru ya, harusnya semangatnya harus lebih terbaharui lagi. Kitab An-Nurul Mubin fi Mahabbati Sayyidil Mursalin, karya sinten? Tokoh yang barusan kita khatamkan pengajiannya tadi, Kiai Haji Muhammad Hashim Asy'ari. Semoga dengan mengaji karya beliau kita semakin cinta beliau, mencintai salah satu pewaris Nabi, menghantarkan kita mencintai para nabi, terutama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang sebagai topik pengajian kita kali ini, bagaimana kita mencinta Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan benar, sesuai dengan ilmu, bukan dengan hanya dengan perasaan dan logika semata, enggak. Nah, mari kita mulai pengajian ini dengan mendengarkan Oh Muhammadku, karya Gusmus ya, Kiai Haji Mustafa Bisri, bareng-bareng sing mau kan ya. Dihayati teh iki penting ge. Malam, langit memimpin zikir malam, membaca wirid hening dalam hitungan renyai hujan dan manik-manik keringat dininku. Angin mendesirkan tasbih bersama pucuk-pucuk pohon di mulut pori-poriku. Sesekali kilat memucatkan rumput-rumput, mencuatkan lidah-lidah laut dalam gemuruh tahmid bersama khauf rojaku. Sementara petir dan guru bergantian meneriakkan takbir dari puncak. Langit memimpin zikir malam, di bumi kelam gelisahku. 14:15. Nah, ini ya. Aku merindukanmu, oh Muhammadku. Aku merindukanmu, oh Muhammadku. Sepanjang jalan, kulihat wajah-wajah yang kalah menatap mataku yang tak berdaya. Sementara tangan-tangan perkasa terus mempermainkan kelemahan. Air mataku pun mengalir mengikuti panjang jalan, mencari-cari tangan lembut wibawa. Dari dada-dada tipis papan, terus kudengar suara serutan derita mengiris berkepanjangan, dan kepongahan tingkah meningkat. Telingaku pun kutelengkan, berharap sesekali mendengar merdu menghibur suaramu. Aku merindukanmu, oh Muhammadku. Ribuan tangan gurita keserakahan menjulur-julur ke sana kemari, mencari mangsa memakan korban, melilit bumi meretas harapan. Aku pun dengan sisa-sisa suaraku mencoba memanggil-manggilmu, oh Muhammadku, oh Muhammadku. Di mana-mana sesama saudara saling cakar berebut benar. Salah. Quran dan sabdamu hanyalah kendaraan masing-masing mereka yang berkepentingan. Aku pun meninggalkan mereka, mencoba mencarimu dalam sepi rinduku. Aku merindukanmu, oh Muhammadku. Sekian banyak Abu Jahal, Abu Lahab menitis kesekian banyak umatmu.
Oh Muhammadku, selawat dan salam bagimu. Bagaimana melawan gelombang kebodohan dan kecongkaan yang telah tergayakan? Bagaimana memerangi umat sendiri? Oh Muhammadku, aku merindukanmu. Oh Muhammadku, aku sungguh merindukanmu. 14-16. Nah, sampun nggih. Ya, kita mulai ngaji. Gelombang gelap, Yo. gelombang gelap menyapu negeriku, memedihkan mata dan hatiku. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآبائه وأمهاته وأزواجه وذريته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وآل كل وأصحاب كل أجمعين والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين خصوصا إلى حضرة سيد الشيخ محمد هاشم أشعري وسيد الشيخ أبي الطاهر وسيد الشيخ أبي تباغس مأمون سيد الشيخ أبي عبد الكريم نبويا وسيد الشيخ أبي خالد بنغالان وسيد الشيخ الحبيب سالم بن عبد الشاطر وسيد الشيخ الحبيب عبد الله بن محمود الحداد وسيد الشيخ الحبيب سعد العدروس وسائر مشايخنا الأحياء منهم والأموات أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوباتهم ويضاعف سنتهم ويحفظنا بجاههم ويحفظنا بهم ويعيد علينا ببركاتهم وأسرارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يرزقنا محبتهم واتباعهم ظاهرا وباطنا في لطف وعافية بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ini mungkin agak berbeda dengan kitab kemarin. Kita akan maknani satu per satu kata dengan bahasa Jawa. Kemudian porsi penjelasan mungkin hanya 30 sampai 50% ya. Jadi mungkin singkat-singkat aja karena kitabnya lumayan tebal, 84 halaman ya. Meskipun ada PDF yang bermakna, mungkin makna saya agak beda dikit-dikit ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi 'ulumihi fid dharain amin ila an qala bismillahi ngawiti ngaji ingsun. Bismillahi ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Bismillahi ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahmani kang maha welas asih dalam dunia akhirat, Ar-Rahim tur kang welas asih dalam akhirat belaka. Ar-Rahim tur kang welas asih dalam akhirat belaka. Alhamdulillah tawis kabehane puji iku lillahi tetep kedue Allah. Alhamdulillah tawis kabehane puji iku lillahi tetep kedue Allah alladzi rubani dzat. Alladzi rubani dzat manna kang wis nyisungi sapa alladzi manna di tasydid itu ya. Jadi kalau ada harokat-harokat terpenting dikasih. Manna kang wis nyisungi sapa alladzi alaina ing atase kita bi rasulihi kelawan utusane alladzi birasulihi kelawan utusane alladzi al-karimi kang mulia ar-rahimi al-karimi kang mulia wahadana lan nuduhaken sapa Allah ing kita wahadana lan nuduhaken sapa Allah ing kita lan nuduhaken sapa Allah ing kita atau sapa alladzi ing kita sama aja ya bihi kelawan rasulihi bihi kelawan rasulihi ila dini nuju maring agama nuju maring agama al-qawimi kang jejeb al-qawimi kang jejeb wasfirati landalan al-mustaqimi kang lurus. Segala puji bagi Allah yang telah menganugerahkan kepada kita semua seorang utusannya yang begitu mulia, dan dengan utusan tersebut Allah telah menunjukkan kita menuju agama yang tegak, menuju jalan yang lurus.
Sirat itu jalan, cuman jalan tol, jalannya gede, luas, itu namanya sirat. Menggambarkan bahwa menuju Allah itu benar jalannya gede, dengan berbagai cara mendekati Allah itu tidak terbatas. Cara mendekati Allah macam-macam. Itu diwakili dengan apa sih? Sirat gede. Beda karo sabil. Sabil jalan, tapi jalannya kayak gang lah, kayak gang ning desa-desa, dudu jalan raya, gang-gang ning desa. Itu sabil. Jadi kalau sirat besar sekali, mungkin kita berbeda di situ. Ya, ada yang kanan, ada yang kiri, ada yang sambil tidur dan sebagainya ya. Yang menggambarkan perbedaan tapi menuju Tuhan yang sama, Allah Subhanahu wa taala. Terus wa amarona lan merintah sapa alladzi ing kita, sapa Allah bae ya. Wa amarona lan perintah sapa Allah ing kita bitaukirihi kelawan ngahormati Rasul. Bitaukirihi kelawan ngahormati Rasul, wa ta'zimihi lan ngagungaken Rasul. Wa ta'zimihi lan ngagungaken Rasul, wa takrimihi lan mulyaaken Rasul, wa takrimihi lan mulyaaken Rasul, wa tabjilihi lan ngeluhuraken Rasul, wa tabjilihi lan ngeluhuraken Rasul. Faradha ngawajibaken sapa Allah, faradha wis ngawajibaken sapa Allah ayat ala kulli mukminin ing atase saben-saben wong mukmin, ala kulli mukminin ing atas saben-saben wong mukmin ayakuna ing yen ana sapa rasul, ayakuna ing yen ana sapa rasul iku ahabba kang luwih didemeni, iku ahabba kang luwih didemeni ilaihi maring kulli mukmin, iku ahabba kang luwih didemeni ilaihi maring kulli mukmin min nafsihi tinimbang saking awak dewene mukmin, tinimbang saking awake mukmin, min nafsihi tinimbang saking awake mukmin, awake itu dirinya ya. Wa auladi lan pira-pira anake mukmin, wa auladi lan pira-pira anake mukmin, wa khalilihi lan kekasihe mukmin, wa khalilihi lan kekasihe mukmin, wa ja'ala lan wis dadiaken sapa Allah, wa ja'ala lan wis dadiaken sapa Allah mahabbatahu ing demen nabi, mahabbatahu ing demen rasul ya. Mahabbatahu ing demen rasul sababan ing dari sebab, sababan ing dari sebab li mahabbatihi maring demen Allah, maring demen Allah, wa tafdilihi lan kanugrahane Allah, wa tafdilihi lan kanugrahane Allah. Dan Allah adalah zat yang memerintahkan kita untuk menghormati, mengagungkan, memuliakan dan meluhurkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mewajibkan setiap mukmin agar Nabi Muhammadlah yang paling berhak untuk dicinta bagi dirinya ketimbang dirinya sendiri, anak-anaknya sendiri dan kekasihnya sendiri. Rasul harus lebih dicintai daripada mereka semua, dan Allah telah menjadikan cinta Rasul sebagai sarana, sebab cara untuk mencintai Allah Subhanahu wa taala, agar Allah menyayangi kita, mengistimewakan kita, mengunggulkan kita. Caranya bagaimana? Cinta Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asyhadu nyekseni sapa ingsun, asyhadu nyekseni sapa ingsun an ing teman setuhni kelakuan, an ing teman setuhni kelakuan niku titik 3 di munajah. Masih ingat boten munajah? Maler inget teh ya, titik 3 roda. Oh, niku namanya kelakuan. Ing teman setuhni kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud. Iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallah angin Allah ar-raufu kang maha welas, ar-raufu kang maha welas, ar-rahimu tur kang maha asih,
Ar-Rahim tur kang maha asih. Wa asyhadu anna Muhammadan wa asyhadu lan yaksani saping sun anna Muhammadan ing temen setune Kanjeng Nabi Muhammad iku abduhu hambane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah dzul jahi kang duwe derajat al-azimi kang agung. Shalla mugi-mugi paring rahmat ta'zim. Shalla mugi-mugi paring rahmat ta'zim sapa Allah wasallam lan mugi rubuh keselamatan alaihi ing atase Rasul, ing atase Muhammad, wa ala sairil muslimin lan ing atase sekerine pira-pira rasul, sekerine pira-pira rasul. Wa ali kullin lan keluargane sekabehane, wa ali kullin lan keluarga sekabehane, wa sahabati lan pira-pira sahabate, wa tabi'ina lan pira-pira wong kang milu, wa tabi'ina lan pira-pira wong kang milu lahum maring sahabah atau maring rasul al wa sahabah bi ihsanin kelawan ihsan ila yaumiddini tumeka maring dina agama, dina kiamat, tumeka maring dina agama, dina kiamat ya, dina balas amal ya, dibalas amalin, hari pembalasan. Amma ba'du anapun ing dalam suwese maca basmalah hamdalah ila akhirih, anapun ing dalam suwese maca basmalah hamdalah ila akhirih, anapun ing dalam suwese maca basmalah hamdalah ila akhirih, fahadha mangka utawi iki perkara kang hadir, fahadha mangka utawi perkara iki kang hadir, mangka utawi perkara iki perkara kang hadir iku juz'un bagian. Kang hadir ing dalam hati, kalau pengen lengkap, kang hadir ing dalam hati, hatinya musannif ini, kang hadir ing dalam hati, hatinya musannif, iku juz'un bagian latifun kang tipis, kang cilik, iku juz'un bagian latifun kang tipis, yassarahu kang gampangaken ing juz, yassarahu kang gampangaken ing juz sapa Allah taala fima ing dalam perkara yajibu kang wajib apa ma'alal mukallafina ing atase pira-pira wong mukallaf, ing atase pira-pira wong mukallaf. Mukallaf itu apa? Mukallaf itu pertama Islam, baligh dan memiliki akal sehat. Islam akil baligh, Islam akil baligh itu namanya mukallaf, orang yang diberi beban oleh Allah Subhanahu wa taala mulai menjalankan syariat Allah. Mukallaf secara bahasa itu orang yang diberi beban. Apa bebannya? Menjalankan syariat Allah, diberi pahala kalau melakukan perintahnya, diberi dosa kalau melakukan larangan. Itu namanya beban. Dibebankan kepada siapa? Mukallaf. Nah, mukallaf itu siapa yang diberi beban seperti itu? Satu, yang berakal sehat. Dua, sudah mencapai baligh. Tiga, apa? Harus Islam. Ketika Islam, dia mendapatkan pahala. Ketika menjalankan perintah mendapatkan dosa, ketika melakukan larangan. Ternyata nih, apa kewajib ini merupakan bagian tipis ya, buku tipis yang Allah mudahkan dalam menjelaskan kewajiban atas setiap mukallaf. Apa itu? Nyatane mim mahabbatin nabiyina, saking ngedemeni pira-pira nabi. Yaitu apa? Kewajiban kita mencintai para nabi. As'alu nyuwun sapa ingsun Allah ing Gusti Allah al-Karimah kang maha mulia atau kang maha dermawan, ayyaj'ala ing yen to dadiaken sapa Allah, ayyaj'ala ing yen to dadiaken sapa Allah zalika ing mengkana juz'un latif, zalika ing mengkana juz'un latif
minhu ing tetep saking Allah, walahu lan karena Allah, wa fihi lan ing dalam-dalane Allah, wa ilaihi lan bali maring Allah, wa ilaihi lan bari maring Allah, wa wasilatan lan ing dadi perantara atau lantaran, lan ing dadi lantaran sarana lil qabuli maring ditampi, maring diterima indahu ing dalam ngersane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa mujibatan lan kang netepaken, wa mujibatan lan ing netepaken, lan ingkang netepaken lil kurbi maring parek, li kurbi maring parek, wazulfa lan derajat luhur, wazulfa lan derajat luhur ladaihi ing dalam sisine Allah subhanahu wa ta'ala, ing dalam sisine Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanahu ay usabbihu, nuciaken sapa ingsun kelawan maha sucine Allah, nuciaken sapa ingsun kelawan maha sucine Allah, wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah, wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah. Harapan Al-Mukarram Mbah Yai Hasyim Asy'ari, aku senantiasa mengemis kepada Allah agar kitab ini Allah jadikan bagian daripada Allah, saya tulis karena Allah, bermanfaat di jalan Allah, dan kembali menuju Allah. Semoga Allah jadikan kitab ini sarana diterima di sisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan menetapkan ketetapan dan derajat luhur di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Faslun utawi iki ku fasal fi wujubil imani ing dalam nerangaken, faslun utawi fasal ya. Jadi itu aja, utawi aja. Faslun utawi fasal iku fi wujubil imani ing dalam nerangaken kewajibane iman. Ing dalam nerangaken kewajibane iman bihi kelawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bihi kelawan Nabi Muhammad, alaihi iku mugi tetep ing atase Nabi, alaihi iku mugi tetep ing atase Nabi as-salatu utawi rahmat ta'zim, as-salatu utawi rahmat ta'zim, wassalamu lan rubuh keselamatan, wassalamu lan rubuh keselamatan. Jadi nanti ta'ala sallallahu alaihi wasallam, alaihi salatu wassalam cukup sampai di sini saja dimaknai. Nanti seterusnya tidak perlu dimaknai, hemat waktu. Yajibu wajib ala kulli mukallafin ing atase saben-saben wong mukallaf. Yajibu wajib ala kulli mukallafin ing atase saben-saben wong mukallaf. Napa wong mukallaf wau napa? Napa? Wong mukallaf pertami wong Islam kekalih berakal sehat, telu sampun balik ya. Ba'da ma'rifatillah ing dalam sawise ngaweruhi Allah, ba'da ma'rifatillah ing dalam sawise ngaweruhi Allah, wal imani lan iman bihi kelawan Allah subhanahu wa ta'ala, wajib apa al imanu iman, apa al imanu iman, percaya bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kelawan utusane Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tasdiquhu lan ngebeneraken rasul, wa tasdiquhu lan ngebeneraken rasul, wa tasdiquhu lan ngebeneraken rasul fima ing dalam ajaran, fima ing dalam ajaran atakang teke sapa rasul, atakang teke sapa rasul bihi kelawan gawema, bihi kelawan gawema min indi rabbihi saking ngersane pangerane rasul, saking ngersane pangerane
rasul. Setelah mengetahui Allah, beriman kepada Allah, setiap mukallaf wajib beriman kepada Rasulullah, wajib membenarkan semua ajaran Rasulullah. Ajaran yang dibawa Rasulullah itu wajib dibenarkan berasal dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal imanu lan utawi iman bi kelawan Rasul, wa bisairi rusulilan kelawan sekerini pira-pira utusan Allah, wa bisairi rusulilan kelawan sekerini pira-pira utusan Allah, alaihi wa alaihimus salatu wassalam, iku ahadu arkanil iman, salah siji pira-pira rukun iman, salah siji pira-pira rukun iman, asitati kang 6, kama kaya hadis zakarahu kang nyebutaken ing sapa rasul ing ma, zakarahu kang nyebutaken sapa rasul ing ma, zakarahu kang nyebutaken sapa rasul ing ma sallallahu alaihi wasallam hina ajaba ing dalem semangsa ngejawab, ing dalam semangsa ngejawab sapa rasul, ing dalam semangsa ngejawab sapa rasul suala Jibril alaihissalam ing pitakone, tau pitakon bahasa rikin apa? Takon ya, ing tetakone malaikat Jibril alaihissalam fi haditsin ing dalam hadits tawilin kang dawa, rawahu kang riwayataken ing hadis sapa Syaikhani Imam Bukhari lan Imam Muslim, Imam Bukhari lan Imam Muslim sebutannya Syaikhan, fi sahihaihima ing dalam kitab sahih karone Syaikhan, ing dalam kitab sahih karone Syaikhan. Iman kepada Allah, kepada Rasul dan para Rasul itu merupakan salah satu rukun Islam yang enam, terekam dalam hadis Jibril, namanya hadis Jibril, nanti belakangan disebut. Qala dawu sapa Allahu Allah, qala dawu sapa Allah, fa aminu billahi wa rasulih, fa aminu mangke pada iman sira kabeh, fa aminu mangke pada iman sira kabeh, ma pada percaya he sapa sira kabeh billahi kelawan Allah, billahi kelawan Allah, wa rasulilan utusane Allah, wan nurilan cahaya, wan nurilan cahaya. Ulama tafsir menjelaskan cahaya ini apa? Al-Qur'an. Wan nurilan cahaya Al-Qur'an. Nah, gitu biar lengkap. Alladzi rupanin nur, alladzi rupanin nur angzalna kang wis turunaken sapa ingsun, angzalna kang wis nurunaken sapa ingsun. Padahal lafadznya na, tapi mananya ingsun. Ini namanya mutakallim lil ta'zim, mutakallim lit ta'zim. Wallahu lan utawi Allah, wallahu lan utawi Allah bima ta'maluna kelawan perkara ta'maluna kang nglakoni sapa sira kabeh, ta'maluna kang nglakoni sapa sira kabeh iku khabirun zat kang waspada, iku khabirun zat kang waspada. Ini surat At-Taghabun ayat 8. Surat At-Taghabun ayat 8. Sampun sampai riku teh masalah. Insyaallah sampun nggih. Barakallahu fik. Wa qala lan dawu sapa Allah taala, wa qala dawu sapa Allah taala, inna arsalnaka syahida, inna teman setune ingsun iku arsalnaka wis ngutus sapa ingsun ing sira, arsalnaka wis ngutus sapa ingsun ing sira syahidan hale dadi saksi, syahidan hale dadi saksi, wa mubasysyira lan nyisungi bebungah, mubasysyira lan nyisungi bebungah, pemberi kabar baik, wa nadhira lan wong kang meden-medeni, orang yang mengancam, litu'minu supaya pada iman sapa sira kabeh, supaya pada iman sapa sira kabeh billahi kelawan Allah, wa rasuli lan utusane Allah, wa tu'azziruhu lan ngagungaken sapa sira
wa tu'azziruhu lan ngagungaken sapa sira ing Allah, wa tuwaqqiruhu sira ing Allah, wa tusabbihuhu lan nyucikaken sapa sira ing Allah, lan nyucikaken sapa sira kabeh ing Allah bukrotan ing dalam isuk, wa asila lan ing dalam sore, wa asila lan ing dalam sore. Ini surat Al-Fatah ayat 9 sama 8. Sebagian ulama tafsir juga memaknai tu'azziruhu, ya tadi kan hu-nya kembali ke Allah. Sebagian lagi ada yang maknai tu'azziruhu ngagungaken sapa sira kabeh ing Rasul, wa tuwaqiru lan menghormati sapa sira kabeh ing Rasul, tapi giliran wa tusabbihuhu nyuciaken sapa sira kabeh ing Allah, gitu ya. Wallahu a'lam. Wa qala lan dawa sapa Allah taala, fa aminu mangka pada imana sapa sira kabeh billahi kelawan Allah, wa rasulil lan utusane Allah, an-nabi rupane nabi, an-nabi rupane nabi, al-ummi kang ummi, al-ummi kang ummi, alladzi rupane an-nabi atau ar-rasul, yu'minu kang iman sapa alladzi billahi kelawan Allah, wa kalimati lan pira-pira firmane Allah, wa kalimati lan pira-pira firmane Allah, la'allakum supaya sira kabeh, la'allakum supaya ana sira kabeh iku tahtaduna pada oleh pituduh sapa sira kabeh, pada oleh pituduh sapa sira kabeh, pada oleh pituduh sapa sira kabeh. Wa qala dawu sapa Allah taala, wa man lam yu'min billahi wa rasulihi fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira. Wa malan utawi sapane wong iku lam yu'min ora percaya sapa man, iku lam yu'min ora percaya sapa man billahi kelawan Allah, wa rasulin utusane Allah, fa inna mangka teman setune ingsun iku a'tadna wis nyiapaken sapa ingsun, wis nyiapaken sapa ingsun lil kafirina maring pira-pira wong kafir sa'ira ing neraka sa'ir, ing neraka sa'ir. Ini juga sama ya, ayat terakhir surat Al-Fatah ayat 15, sedangkan tadi fa aminu billah sampai la'allakum tahtadun surat Al-Kabir. Sebentar saya carikan. Nah, ini faidahnya melihat ya, itu ada yang kurang ternyata ya. Wa kalimatihi udah ketemu, wa kalimatihi, terus wattabi'uhu. Ya, ada yang ke apa namanya, yang keloncat gitu. Wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Udah, wattabi'uhu, wawu hamzah wasal, ta ba ain wawu hamzah, apa? Ta ba ain wawu ha ya, hu. Surat Al-A'raf ayat 158. Ini alhamdulillah ini ya, bisa dikoreksi ini. Coba kalau nggak tahu, nggak diperiksa ini. Wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Arabi ulangi lagi ya maknanya ya. Fa'aminu mangka pada iman sira kabeh billahi kelawan Allah, wa rasulilan utusane Allah, an-nabi kang dadi nabi atau rupane nabi, al-ummi kang ummi, alladzi rupane rasul, yu'minu kang iman sapa rasul billahi kelawan Allah, wa kalimatihi lan pira-pira firmane Allah, wattabi'uhu lan miluha sira kabeh ing rasul, wattabi'uhu lan miluha sira kabeh ing rasul, la'allakum supaya ana sira kabeh, supaya ana sapa sira kabeh iku tahtaduna pada oleh pituduh sapa sira kabeh, pada oleh pituduh sapa sira kabeh. Sampai setengah 12 ya. Wa an Abi Hurairah taala Hurairah
Lan dan riwayatakan saking sahabat Abu Hurairah sapa Abu Hurairah qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umirtu dan perintah sapa ingsun an uqatila ing yen to nyerang sapa ingsun. Arabi maknain apa? Ing yen to nyerang. Kalau di sini apa maknanya? Allahumma shalli ala Muhammad. Merangi ya. Ingin to merangi sapa ingsun annasa ing menungse hatta yashhadu sehingga yen to pada syahadat sehingga yen to pada nyekseni sapa nas sehingga pada nyekseni sapa nas an ing teman setune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallah maring angin Allah illallah maring Allah wa yu'minu lan yen to iman sapa nas lan yanto iman sapa nas bi kelawan ingsun wa bimalan kelawan ajaran ji tukang teke sapa ingsun bi kelawan gawe ma ji tukang teke sapa ingsun bi kelawan gawe ma fa iza fa'alu maka ing dalam nalikane nglakoni sapa nas fa iza fa'alu maka ing dalam nalikane nglakoni sapa nas zalika ing mangkana yashhadu ila akhirih dalika yang makan yashadu ila akhiri asamu mangka wis ngejaga sapenas mangka wis ngejaga sapenas minni saking ingsun dima ahum ing pira-pira getihin nas dima ahum ing pira-pira getihin nas wa hisabum lan utawi perhitunganin nas wa hisabuhum lan utawi perhitunganin nas iku alallahi ing atase Allah muttafaqun alaih ay rawahu muttafaqun alaih ditulis rawahu tegese ngriwayataken ing hadis sapa muttafaqun alaih siapa ini Imam Bukhari Muslim. Allah ya ini semua ayat tadi dan hadis ini menjelaskan kita sebagai umat manusia pertama harus beriman pada Allah, yang kedua harus iman juga kepada utusan Allah. Iman pada Allah, enggak percaya utusannya, enggak sah imannya. Percaya utusan Allah tapi enggak percaya sama yang utus juga enggak sah, gitu ya. Nah, catatannya udah enggak usah ya, langsung memang. Fal imanu mangka utawi iman bin Nabi kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Nabi Muhammad kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku wajibun wajib muta'ayyinun kang fardhu ain muta'ayyinun kang fardhu ain la yatimu kang ora sempurna apal imanu iman asy'ariyyu kang bangsa syariat apal imanu iman asy'ariyyu kang bangsa syariat illa bihi angin kelawan iman bin Nabi illa bi angin kelawan iman bin Nabi wala yasihulan ursa apal islamu Islam wala yasihulan ursa apal islamu Islam illa ma'hu angin kelawan sertane iman Nabi illa ma'hu angin kelawan sertane iman Nabi ya itu ya kesimpulannya itu iman kepada Nabi itu wajib jenis wajib apa fardu ain jadi iman yang disyariatkan Allah itu tidak akan sempurna kecuali dengan iman kepada Rasul. Islam seseorang tidak akan sah kecuali disertai dengan iman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'nal iman lan utawi makna iman. Pertanyaannya makna iman kepada Rasul itu kayak gimana? Wa ma'nal iman lan utawi maknane iman bi kelawan Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam iku tasdiqu nubuwatihi benerakan sifat kenabiane benerakan sifat kenabiane Muhammad benerakan sifat kenabiane Kanjeng Muhammad warisalati Allah warisalatillahi ta'ala lan benerakan olehe ngutusi Allah ta'ala lan olehe ngutusi Allah ta'ala lan olehe ngutusi Allah ta'ala
wa tasdiquhu lan ngebeneraken Kanjeng Nabi fi jami'i ma ing dalam sekabehane perkara, fi jami'i ma ing dalam sekabehane ajaran, ing dalam sekabehane ajaran ja kang teke apa sapa Kanjeng Nabi, ja kang teke sapa Kanjeng Nabi bi kelawan gawe ma anillahi saking Allah, anillahi saking Allah, wama lan ing dalam perkara, wama lan ing dalam perkara qalahu kang dawuh sapa Kanjeng Nabi ing ma, qalahu kang dawuh sapa Kanjeng Nabi ing ma. Ya. Makna iman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah pertama membenarkan beliau itu nabi, kedua membenarkan beliau adalah utusan Allah, ketiga membenarkan semua yang dibawa nabi itu berasal dari Allah. Terus pirugen kepapat ya, siji loro telu papat, sing terakhir membenarkan semua perkataan nabi, semua sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mutabaqatu tasdiqil qalbi lan utawi persesuaiane oleh ngebenerakene ati, lan utawi persesuaiane oleh ngebenerakene ati, bidzalika kelawan mangkana tasdik nubuwatihi ila akhirih, bidzalika kelawan mangkana tasdik nubuwatihi ila akhirih, iku syahadatul lisani, persaksiane lisan bi annahu kelawan teman satune Kanjeng Nabi, bi annahu kelawan teman satune Kanjeng Nabi iku Rasulullahi, utusane Allah. Pembuktian cara tahu bahwa hati itu membenarkan makna iman tadi, cara taunya gimana? Ya lisan kita harus bersaksi bahwa yang namanya Muhammad adalah utusan Allah. Kanjeng Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Faida jitama mangka ing dalam nalikane wis kumpul. Faida jitama mangka ing dalam nalikane wis kumpul apa tasdiku ngebeneraken bihi kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bil qalbi kelawan ati, wan nutqulan ngucapaken bisyahadati kelawan kalimah syahadah, bisyahadati kelawan kalimah syahadah atau kelawan persaksian bidzalika kelawan mengkana at-tasdiq, bidzalika kelawan mengkana at-tasdiq bil lisani kelawan lisan, tamma mangka sempurna apal imanu iman wa tasdiqulan ngebeneraken lahu maring Kanjeng Nabi. Ketika sudah komplit, hati membenarkan, lisan bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah, maka sempurnalah iman, sempurnalah pembenaran kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam diakehaken iki ibadah siji bae dibales Allah 10, Masya Allah. Sing ngebales Allah itu luar biasa. Jadi sengaja sinten Basyim Asy'ari setiap domir kembali ke Rasul ditulis apa? Sallallahu alaihi wasallam, alaihi salatu wassalam. Niku ndak pahalane kuat padahal sepele. Waqad waradalan teman-teman wis teke fi hadits Jibril. Ini yang dimaksud hadis Jibril ini ya. Waqad waradalan teman-teman wis teke fi hadits Jibril ing dalam hadis malaikat Jibril. Ing dalam hadis malaikat Jibril idqala ing dalam nalikane dawuh sapa Jibril,
Idh qala ing dalam nalikane dawuh sapa Jibril, akhbirni mugi nyisungi kabar. Mugi nyisungi kabar tuan ing ingsun. Mugi nyisungi kabar sapa tuan ing ingsun. Mugi nyisungi kabar sapa tuan ing ingsun anil islami saking agama Islam. Anil islami saking agama Islam. Waqat waroda lan teman-teman wis teke perlu fa'il. Itu fi'ilnya. Fa'ilnya mana? Apa annahu sallallahu alaihi wasallam teman satune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Rasul anta syahada ai huwa ditulis itu ai huwa ditulis ya ai huwa sekarang ai huwa tegese utawi Islam tegese utawi al-Islam iku anta syahada yento nyekseni sapa sira iku anta syahada yento nyekseni sapa sira an ing temen setune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallahu mare angin Allah illallah angin Allah wa anna Muhammadan ing temen setune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Rasulullah dados utusane Allah iku dados utusannya Allah. Tsumma sa'alahu ya, terus ada lanjutannya ya. Terus diloncat ini. Tsumma sa'alahu nuli naken sapa Jibril ing Rasul ing Nabi Muhammad nuli naken malih sapa Jibril ing Nabi Muhammad anil imani saking iman. Faqala mangka dawuh sapa Nabi Muhammad antu mina billah ila akhirih ai huwa tulis maning ai huwa tegese utawi iman iku antu mina yento iman sapa sira yento percaya sapa sira billahi kelawan Allah wa malaikatihi lan pira-pira malaikate Allah wa kutubi lan pira-pira kitabe Allah wa rusulihi lan pira-pira utusane Allah ila akhiril hadis tumeka sampai akhir hadis ya. Ini. Jadi malaikat Jibril pura-pura mewawancarai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal tujuannya untuk mengajarkan para sahabat yang lagi ngaji dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertami naken Islam niku napa? Sing kekalih naken iman niku napa? Sing ketelu naken ihsan niku napa? Sing kepapat naken kiamat sereng ciri-ciri nih kiamat niku napa papat niku nggih. Cuman yang menjadi topik kita kali ini adalah iman, Islam dan iman. Islam itu pertama rukunnya apa? Syahadat, bersaksi. Anda harus bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah utusan Allah dan seterusnya ya. Terus iman niku napa malih? Ya Rasul iman niku napa? Nah, jape Rasul iman niku percaya. Anda harus percaya pada Allah, para malaikat, kitab-kitab suci Allah dan para utusan Allah sampai akhir hadis ya. Nah, dari hadis ini Syekh Hasyim Asy'ari menyimpulkan faqad qarrara maka teman-teman wis netepaken sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqad qarrara mangka teman-teman wis netepaken sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka teman-teman wis netepaken sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annal imana ing teman setune iman bihi kelawan Kanjeng Nabi iku muhtajun dan butuhaken iku muhtajun butuh gitu aja. Iku muhtajun butuh
ilal aqdi maring ngiket bil janani kelawan ati wa kadzalika lan hale kaya mengkana iman wa kadzalika lan hale kaya mengkana iman al islamu utawi Islam iku ditekan ilan nutki maring ngucapaken bil lisani kelawan lisan. Dari hadis ini Rasulullah menggariskan, menentukan bahwa namanya iman kepada Rasul itu harus ada ikatan di hati. Hatinya dulu yang percaya itu namanya iman. Sedangkan Islam itu harus dibuktikan dengan pengucapan lisan. Fasyahadatu mangko utawi nyekseni bil lisani kelawan lisan duna tasdikil qalbi kelawan tanpa oleh ngebeneraken ati hiya ya syahadah iku ainun nifaqi sejatine munafik munafik wal iyadu utawi nyuwun kebawrekse ai minan nifaq iku billahi kelawan Allah. Jadi kalau cuman bersaksi dengan lisan tanpa adanya pembenaran hati, itu adalah sejatinya munafik. Sejatinya sikap orang munafik. Seperti pelajaran tadi malam ya. Nifak itu apa? Ikhfaul kufri wa idharul Islam. Menyembunyikan kufur dan menampakkan Islam. Bajunya Islam, atine kafir. Wal'iyadzu billah. Semoga kita berlindung kepada Allah daripada siapa? Nifak dan orang munafik. Qala dawu sapa Allah taala, "Idza ja'akal munafiquna qalu ila akhirih." Idza ja'aka ing dalam nalikane wis teke ing sira Muhammad. Idza ja'aka ing dalam nalikane wis teke ing sira sapal munafiquna pira-pira wong munafik. Sapal munafiquna pira-pira wong munafik qalu mangka ngucap sapun munafikun. Qalu mangka ngucap sapun munafikun. Nyekseni sapa kita inna kata man sakula Rasulullah yakti utusane Allah. Wallahu lan utawi Allah, wallahu lan hali utawi Allah, wallahu hali utawi Allah iku ya'lamu weruh sapa Allah innaka ing teman setune sira iku la rasuluhu yakti utusane Allah. Wallahu lan utawi Allah iku yashhadu nyekseni sapa Allah. Innal munafikina ing teman setuhune pira-pira wong munafik iku lakadzibuna yakti pira-pira wong kang bohong. Ittakhadhu dadi akan sapa munafikun imanahum ing imane munafikun junnatan ing tameng fasaddu mangka bisa ngalang-ngalangi sapa munafikun ang sabilillahi saking dalane Allah innahum teman setuhne munafikun iku sa'a apa ma kelakuane kanu kang ana sapa munafikun iku yamaluna ngelakoni sapa munafikun
iku ya'maluna ngelakoni sapa munafikun dalika utawi mengkana ittakhadhu imanahum ila akhirih utawi mengkana ittakhadhu imanahum iku bi annahum kelawan teman setuhune munafikun iku bi annahum kelawan teman setuhune munafikun iku amanu wis pada iman sapa munafikun wis pada iman sapa munafikun summa kafaru nuli pada kufur sapa munafikun fatubi'a mangka den cap dicetok di palu ngono ya apa ala qulubihim pira-pira atine munafikun apa ala qulubihim ingatase ala qulubihim pira-pira atine munafikun fahum mangko utawi munafikun iku la yafqahuna ora pada faham sapa munafikun apakah ada orang yang cuman omdo ngomongnya doang Islam atine maka kafir? Ada. Sejak kapan? Sejak zaman Rasulullah SAW. Dan surat dalam Al-Qur'annya pun ada surat Al-Munafikun. Lah ini surat ayat pertama sampai ketiga ini ya. Ketika orang munafik itu mendatangi engkau Muhammad, mereka dengan lantang berkata, "Wahai Muhammad, saya bersaksi bahwa Anda pasti adalah utusan Allah." Nah, padahal kata Allah gitu, "Wallahu ya'lamu innaka la rasul." Ya, Allah juga tahu kamu adalah utusan Allah. Tapi juga Allah tahu, Allah bersaksi bahwa munafik yang ngomong kayak gitu sesungguhnya adalah orang-orang yang bohong doang, modus doang ngomong konanku. Kenapa kok tetap bersaksi padahal ingat ini orang. Apa modusnya? Ittakhadhu imanahum junnatan fasoddu an sabilillah. Mereka menjadikan iman mereka, ucapan persaksian mereka itu hanya sekedar topeng, tameng, sehingga dari tubuh Islam mereka bisa dengan leluasa menghalang-halangi perjuangan menuju jalan Allah. Jadi mereka memposisikan diri sebagai musuh dalam selimut. Sesungguhnya mereka sangat buruk perbuatannya, dan demikian itu karena mereka ngomongin Arab Rasul meiman, kemudian di belakang maka kafir. Maka hati mereka ditutup sama Allah, tapi mereka tidak faham hatinya sudah ditutup oleh Allah. Na'udzubillah min dzalik. Ini munafik niki pimpinane zaman Rasul namini Ibnu Salul. Ibnu Salul. Rasulullah nggak bisa langsung ngeberangus munafikun. Kenapa? Karena walaupun tahu siapa saja yang munafik, tapi Rasulullah menegakkan hukum Islam sesuai formalnya. Formalnya apa? Siapa yang lisannya sudah bersyahadat, maka saudara meskipun musuh dalam selimut. Orang lain taunya itu mereka adalah mukmin, tapi internal sesuai dari instruksi Allah dan intelijennya itu adalah sebenarnya kafir. Tapi ya primen maning. Mudabdabina baina dzalika la ilaha illa wala ha ilaha ula. Ini ya begitu. Rasulullah secara formal, secara hukum memperlakukan mereka pun sebagai orang mukmin. Walaupun dalam satu waktu Rasul tetap waspada terhadap konspirasi mereka dengan orang kafir yang ada di luar Islam. Wallahu a'lam bis-shawab. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah.
nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Mohon maafnya kalau agak lama ya, karena ini harus sesuai target supaya di kelas itu sama ya. Jadi minimal satu pertemuan itu sehari dan 2 pertemuan satu hari itu minimal dalam 8 halaman. Wallahu subhanahu wa ta'ala asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.